Manor sing ayu. Lagi sadar toh. Arep takon, pikiran mateng kuwi dikukus, direbus apa digoreng? Bangetan piye, mak ngerti apa ora? Disangre, mari ngono terus diumbah, wopyok sangre maneh. Umbah maneh, wopyok sangre maneh. Kabeh yo ngantek-entek pikiran pintu ya. Walah ruwet banget jebule ya mak prosese. Ya. So-sone lho kok kepikiran bareng pikiran mateng digodhog, direbus, apa digoreng. Ki jane kehidupanmu ki penuh dengan tekanan batin. Tekanan ekonomi, mak. So-sone lho gak suka aku ngene iki. Eni Enak tur ngangeni. Dia papak no mesti pasrah. Fitri Kudu fit nek kepengin 3 kali. Utami Senengane utang gak gelem nyauri. Tutiem Nek mari metu mesti ayem. Umar Senengane utang gak tau gelem bayar. terakhir Ya, Darmuji tuku datar 5 ngakune siji. Mak, bahasa Indonesiane upo ki apa? Upo? Iya, upo. Upo ngene iki. Iya, upo ngono kuwi. Iki umpama tak imboi ngono rong entong neh ngono piye cara mono upone ya. Dadine sego ngono ya. Ya mau ora janji, ora janji. Sego nek di bahasa Indonesia ana dadi nasi ya. Ya nek sego aku reti, mak. Aku lek bahasa Indonesia ne upo ki ning kamusku ki jano budrek lah aku ndasku ngene iki. Oh, berarti padha nek no ora retine. Ora enek, ora enek. Masa ora enek golek ana sik to. Upo? Iya, upo. Apa to ki jane kok iso-iso lho ki? Kandhane upo kok apa? Alah bola sego ae lho enak, sego daripada kowe upo ya ora waras ya. Ya wis lah nek arti. membeli sedikit, Nempel, membayar sedikit, nyicil, mencuri sedikit, utel, pecah sedikit, cuel, makan sedikit, nitel, pucuan gunung. Mbok aja ngopi wae to, Mas. Lah nyapa to? Wong lanang ora oleh ngopi gitu. Lah nek sampean ngopi wae, nasib susuku piye? Alah. Wong susu gare adae tok. Yo, saiki sampean iso ngomong ngono. Biyen lho nek ora mentil ya ora iso turu. Kuwi kan biyen. Sik enek isine. Saiki wis kopong. Mas, tunggu sebelah kae kayane kurang gizi lho. Piye nek tak susoni? Iya ya, tak mingi.